janjane rahasiane wayang kuwi sikil wayange ketut bedahan rai. Ngono. Mula piye sepuh biyen yen gawe wayang bedahe rai terus sikil. Pancen gagrak kedung banteng kuwi yen iringane wayang digarap pas kuwi anu nduk pancen ora kepenak rasane. Apa ya sebabe apa? Ngene. Yen gagrak kedung banteng kuwi sing diutamake gerak wayang kendangan keprakan dene wilan balungan mung nibani. Ngono mo iramane jenenge ngombak banyu. Oh ngono. Irama ku ora kok terus semene kenceng lu gak munggah mudun iramane. Oh ngono iki gagrak kedumaten. Mula yen ya janjane iki ya kepengin garapan kaya anak-anakku garapan sing neka warna kaya garapane Tegal barang kae aku ya seneng. Oh iya ning yen wayangan gaya kedumaten kaya sak awake dhewe iki ya digarap ora mungguh ora kepenak. Dadi ganggu polae wayang. Oh ngono. Ya kabeh iki ya gagrake dhewe-dhewe panten ciri khas kedung banteng iki ya saiki sing tuwa dhewe kare aku. Ngono. Sepuh-sepuh wis ora ana dadi aku iki kare ngreksa warisaning para luhur. Dadi dilestareke gagrak kedung banteng aja nganti ilang. Oh iya. Malah saiki dawuhe para dalang-dalang sepuh kaya Pak Mantep, Pak Anom ya pancen dawuhe gagrak kedung banteng aja ditinggalke raketang sak propirane kudu digawa. Contone saiki gerak wayang nganti apa-apa do jengkelitan. Wah aku yen roh atraksine wayang Mas Sigit, Mas Kangko iku giris. Soale wayang jempalik nganti ping 172. Ngono ta. Jian jenenge buta iku ngatek ngene-ngene iki. Kae lha aku gumun aku. Lah wis ora iso blas, gak iso mbok antu wah. Yen cara kedung banteng sing diutamakne nguripke wayang. Nguripke wayang tegese ngene. Wayang plek ana kelir utamane rai nyawange kiblat kudu pas. Delamaan sikil lenggone mancik leman kudu pas. Mula janjane rahasiane wayang kuwi sikil wayange ketut bedahan rai. Ngono. Mula piye sepuh biyen yen gawe wayang bedahe rai terus sikil. Oh sikil iki ketute bedahan rai wayang. Oh ngono. Iki ya babar pisan iki tak aturke Mas Sigit ya wis mung derek tutur muga-muga iki kagem. Oh iya. Ya pancen yo sithik-sithik engko jenenge wong Srawung ya, Nduk. Iya, pancen yo ilmu ki antuke saka ngendi-endi. Mulane gerak wayang kedung banteng iki jane mung persaja jane. Sing penting urip dadi wayang kaya enek napase, kaya enek ambekane. Iya. Nek trampil cepet gampang. Ngono. Sing angel urip dadi pomo di nalar wong iki gerak ngono kuwi sapa ora? Ngono iki munggah karo nalare. Iya.